sare mongso mati Oke, sudah. Sekarang saling menyuapi. Kembang popong tarate Sekali lagi. longi kadung malko Kamera, aduh nggak apa-apa. Maaf dewi. Nah, hati mondo sanduro manggut maneh paripurna minipun dahar putra Pandrawina utawi dulang-dulangan kawis tinggal saat ketepaten sarimbit nurinje kasilite salira pramila tumuli wujud kerto kawikan punika niku wau wonten adegan radi lucu nggih Pak Bu nggih mandane nyosor mawon seru-seru nggih gitu aja. marai pengen kemawon Mas Abian menika kon rampung-rampung nggih nyosor mawon alon-alon Mas kupingine wong lah J. Para tamu kakung putri ingkang sadulur budi nuwun saking kakung Gati apabila kanthi ikhlas penggali mlebetipun keluarga agung saking Kadang Besan Sutresno syuting Mbah. Terima serikat ini pemiwakan untuk kakak saking
bridging dan resepsi siang mulia memperoleh lebih bridging pupuk akti dalam ibu warsi sarno lakuna wiworo upacara nyata bridging tetap kirap kanalindra kamaragan dari tutup lakukan pukul dan kaluku wayang wedi nganti aku pokae dia ora bakal Aziwa ugi dari kemantan kadang-kadang Sinoman Rungkun Mulyo kosong maning ati adoh kayu akan tak andi-andi embung kamu bisa ngawu dan rameng hatiku biar nganti dadi tak ora ono lali monggo kamu dari kupi jaranan Pak Raji katung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pepujane kok tiba pura bagine malah nganyelake amuk pemujiku muga-muga ra ono rubeda sabung goreng kon bulungko ora kondo-kondo Pak pripun rasane Pak? Nggih kaya nubruk bobotan. Kok nubruk bobotan Pak? Masa atas jajaran men Pak. Mas puterin Mas, puter Mas. Ayo. Asik. Ses. Oh. Pak
jalu pripun mekan boten. Ting ting apa? Wah, Mas, sampai buka kabeh. Tak benikne ya. iya. Aku ki perhatian karo wong lanang kok, Mas. Lho, iki benikne kok enek sing cendut-cendut. Sing di jendu-jendu. Ngene iki aku benikne nek bojone kok ora. Enak. Sing pundi? Bojone. Diseneni pura. Bojone suwaper jar. Oh, ngono. Heeh. Oh, ngono ta, Mas. Kuwi Ngapunten nggih, Bunda. Kok piyambakan yogane pundi? sing pundi? Lho, Mbak anak wis perawan. wis perawan. Anake mun. Oh iya. Beda karo mboke, Mas. Oh iya. Mboke kan anak. Jare anake. Wis cara lanang wis mbok, Mas. Lah iya. Gojek nggih, Bun. Dedek. Aman kok. Kenalan dulu sama mama muda ya. Lah piye to, Mas? Iya bener. Aku lebih jodoh nih karo Pak Iki ya. Sing ndi? Kancane loro mau mbok lirik, mbok kokon. Saiki jenengan dhewe. Pak Piro? Bapak. Hah, Niku- iki piro? Gampil mawon nampreng kali, Pak. Ice. Iya, Za. Iya. Jerene padha anggar. Anggar nopo aku ora mudeng, Mas. Heeh. Ya. Ayah. Enake dia Pak nih ya. Ya, anu lah, dipupuk. Apa nih? Blodok kami niki penak tak kudam, Mas. Penak. Apa meneh wajane pun ora diilang-ilang ngoten. Coba ya. Ice. Ya, madhep iki ya. Heeh. Madhep iki lah. Ada orang-orang yang ngadep ya. Pun to, pun boten nyatet nih. Ya. Jadi ngangkat barongan. Sayang para. Sayang ora. Nah, betul loh kok. Ngomong-ngomong Sesuk. Joget. Jenengan nggih. Nggih. Mbok sawer apa ora? Lho, ora mbok sawer. Nggih. Kurang apa-apa jadi aku bias. Lah. Alhamdulillah. Jadi Ari. Enjek Kang Mas. Niki wau wonten dawuh saking pemonten kula Bapak Nuniji Bapak Saiman Nggih. dipun jogetaken sarang-sarang saderengipun wekdal dhuwur-dhuwur. Oh, nggih ngoten nggih. Nggih, sayang. Nggih, manut mawon nggih, Mas. Kripik gedang kripik. Telo Katane njur Mbok ora ro. Sebelumnya saya ucapkan selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang buat keluarga dari mana? Saking keluarga Dembangan pisanipun. Nggih. Ya. Sudah kan reok, Mas. Sing pundi? Yo iki mau. Layakne kowe barong niki. Anyem. Iki senengane ngono kuwi, Mas. Heeh, tapi guraya ning kene. Oh, mbok kempit lho nggon yo cilik mbok kempit barang. Jentiane, Mas. Mosok cilik ning jentikane. Jentiane kan dikempit tangane dhewe. Iya. Mas. Lah wong ayah iki meneng ae kok. Jajal baleni ayah. Anake plerak-plerok, Mas. Iya. Buat mempelai berdua. Iya. Siapa, Mas? Ada Mbak Selvi Pujirayu dan juga Mas Alfian. Tulisannya seblok-seblok. Oh sih, iya. Mbak Selvi dan Mas Alfian semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Amin ya robbal Buat alamin. keluarga Bapak sinten, Mas? Saking Bapak Saiman, Ibu Bapak Warsini. Saiman, sekalian Ibu Nggih. Warsini. Nggih. Mugi-mugi anggene kada damel berkah barokah. Amin. Nggih. Bareng-bareng Yulia. Nada. Juga Yulia Make Up kolaborasi dengan Dewi. Hati-hati wong galak. Ora, Mas. Galak. Ora jelas aku ra wedi. Wong biyen bakul panggange wong loro, Mas. Mbak. No bakulan Sebab lain. riyen kula
nate matur ngoten iki kliwat Mas. Kliwat piye? Ibu Yuli no, pendel. Oh, lah nyapa Kitik lho. nyapa nek ini kuwi mau. Lah nek mlaku kadang Juga kolaborasi dengan Mua dari Madiun siapa Mas? Asawa, Manis Rejo. Mua dari Manis Rejo. Nah, juga Yuliana Dasi cantiknya Indonesia dikasih lagu terbaru. Napa? P apa? Oke. Nah, ya. Ya. Si cantik kecil-kecil. Ayo sayang. Ayo. Tunjukkan aksimu. Sing api dhewe langsung disawar Pak Saiman via transfer. Ayo bareng-bareng deh. Ayo pimpinan Yulia. Ayo manggolodo Mas. Satu lagu habis ini langsung balik yuk. Yo. Baby apa Ayo nih. sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Bang Mantan. Pada pandangan pertama. Kata apa kapankah kita berjumpa. Iya, senyum tipis dan menawan, gadis manis di mantan. Anakmu tuh Karena ulun terkesan sungguh manis dan rupawan, gadis manis Tambah kesel. di mantan. Mak ulun terkesan. Ayo Mas, goyangnya ya. Berdiri saya. Gak mau. Oh alah. Asik. Bareng-bareng Yuliana Dayu. Asik. Tangannya di atas yuk. Entek ini lek. Oh iya baik guno baik. Lek gowo rek guno. Baby apa Asik. sungguh bom. Manggolodo Mas boleh kembali. Yo penak ya. Ngomong tarongan. Mas, jajal kon anu, jarane kon dikit jarane. Mah, rambut sawer mbok juga. Jarane Mas. Halo pemirsa. Ini Cing Ari Reza lagi pemirsa. lu megah-megah aku yo. Iki lho, cari bapak mau kok maku dadak merak jadi banget Dan tenan. maksane dadak merak karo aku kedindi. Tenang. Muni pisan kas.
Rasane Aku piantun nambah ngono dino Mas aku Mas. piantun demangan ki kendel sembarangan. Nah, tenang. Oh, ngandani. Siji Mbak Yu. Pripun saya? Kantel nyawe. Saya ngurung kok yo. Ketika saya utara sama cekam karena berbarengan kalian Yuliana ada. Nah juga Asifa Muan. Aisyah wa Muan. Aisyah wa Muan. Mijil saking manis saja mengucapkan terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun ya harus tau licip-licip ya tak barang-barang Lu. Aman para guys kok wedi aku guys. Mau mlebune aman metu. Bismillah ya Allah, terlalu dekat dengan kehidupan atas iki. Nek balik rada ke anu tatak ya. Lolos. Mana nih? Mana orang? Pasang barang. Bikin Yuk, ya. masuk. As mobil. Ayo. Rai. Nah, Lah. Enak kok. Tiga enek. Kudu awake rono sik. Rono sik lah. Enggak. Kok iso?